As, ah. As, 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 as. Bintang tamune Ulfa nyemuk. Nah, karo bintang tamune. Barisane dewi-dewi, atur posisi. Iki sik tengah iki kakean job nyanyi bareng. Yo nyanyi, yo ngendang, yo joget. Duh. Senyum, yo, yo senyum, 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 ya, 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 wa, wa, ya, ya, a, a, as, wa ya. Yeah.
gedang, gedang gedang leran gedang, nyampeng parang asesoner tinde angore rek mau pinaca jambang kelato wile. Hai.
Oi. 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 Sari ya wae itu wae itu solo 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 Jogja solo solo Wonosari solo solo Boyolali ya niru koncone tene jope akeh. Thank you.
jarane jaran peci jaranan jaranan jarane jaran peci sing numpak dorobei sing ireng poro mantri srek srek nong srek srek nong jarane turut ngelurup ketepu krimping ketepu krimping kesrok kesrok ketepu kejer Kuntho manunggal wayo awas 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 ya ayo bodo ngaso napas ngaso rogono sak pinggiring taman kabutren kalamonto ojo nganti sak mengkone ono dom sumuruping banyu lan uga ono telik sandi poyo yeah. Ki mlebu meneh. Oh iya ya oke oke, saiki saya semangat. Mergo sing ana taman iki para putri. Ya Dik ya. Semangat. Pokoke ngerti ngene iki to. Arep ora sak umuran. Arep ora sak umuran ning sing penting semangat. Iki wis milang-miling kok, Yunan. Milih sing di aja ngantek kleru. Milih sing legan. Ya. Yeah.
Buaya. Hup. Miami belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam mimi susu. Susu kental manis enaknya dicampur gula. Adik jangan nangis, mama cari bapak muda. Iya. Iki komplit. Ana sing langsing, ya ana sing rada. Ana sik saka Jogja. Ana sik saka Jogja. Pilih sing nyenuk, pilih sing nyemuk. Apa kuwi nyenik kuwi? Apa nyenik apa nyenuk apa nyemuk? Ayo. Apa nyemi, milih ndi? Ya. Milih tengah apa pojok? Yo. Gandrung. Sing saka Jogja. Lah karang ya kaya ngono nek ngejone. Yo. Lamot aku ya pe. Karo ndi ya? Karo iki le. Endi? Iki. Nah, ke marake sekolah ra lulus sesuk iki nek ngono kae. Sek-sekan besok nganti padok pati turung kewujud mangga susu mutusi aku sembrono gerak sepiro malah dadi perkara aku rapopo ketulo-tulo anu kuwi kok sik tak delok sik iki enek pire apa piye to ora lah anu iso ngene-ngene yo ya mergo kuwi mau faktor faktor u ngono faktor u weh aja salah iso yen iso tiru-tiru nyemuk iso jare-jare jalaro iso yo. Iso, jajal. Oh, iso yo. Ini yo, karo ganonge. Ha. Kekarepanku yang pancen dadi siji. Iso. Yo ora kok yo. Malah kaya wong. Wes kesusu mutusi. Anu, aku tetep mulai iso mijitke yo. Ya tetep beda. Sekarang yo isih duduk di bangku sekolah karo meh peputon beda. Weh aku yo duduk. Duduk nang apa? Duduk gajah duduk.
Piye le? Wes le, wes le. Arem. Yo, sik siji. Nek gandrung ora. Kok sik kae, sik kae. Wah, oh sik iki to. Ayo, gandrung. Yo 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 yo. Milih le. Yo. Sing nyemuk wis to. Iso luwes saka mbak nyemuk. Main ning ngene. Nek iso sik iso ucul dhewe. Yo. Langsung bisa berdiri. Yo. Yo. Kipu. Sing marahi aku yo. Lah. Lah. Penak ngene iki. Yo. Loro. Lah cah cilik wae entek-entek ine. Bazo. Dadi ora. Dadi tak ditebaske nak. Oh, kayak ngono. Wah. Ya, terima kasih matur sembah nuwun. Fitrah. Kowe dunan, fitrah nang. Fitrah. Pokoke semua bagi semua yang nggih. Fitrah. Sik ajeng fitrah tetep ditampi ngoten mawon. Muga-muga pikantuk lelintu sik luweh kathah. Amin. Karena sedekah itu tidak harus bulan apa, bulan apa. Iya, dan tidak akan mengurangi rezeki kita. Ikhlas tidak mengurangi rezeki. Iya. Nek kowe ora sedekah mergane bensinmu kan asat to. Ora. Sesuk magut pipilan. Akhir bulan. Ya ta? Iya. Piye, wis? Aku wis. Yo. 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 Mulih. Mulih. Yo. Mulih, yo. Jawane ndi? Ayo. Yuk, gendangi. Yuk, gendang. Gendang. Yo.
Ora kandak wis. Wah ya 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 ya. Wis perang ora. Sampun dadi iki ditenteni kreasi dadi Bapak Putri Kudo Manunggal ya. Nggih, monggo di senggoto nganggo lelagon Mas ya. Mas. Yo, pengrawit muda dadaan 3 2 1. Kadung tresno, Gus. Menung Mas. Mas. Masal iki pokoke kabeh nangis. Dadi sing mlebu ki trenyuh-trenyuh kabeh. Dangu mboten kepanggih. Kledang-kledang kae teko. Yeah.
Spesial buat Mas Yanu. Oh nggih, sik bintang disun. Tamu. Mawar biru. Iya bintang tamu. Mas Ip, oh ya ini Dik. Yo mawar biru. Panjenengmu aku yo nyeni. Sing mawar biru ya Mas ya. Nggih. Monggo. Mawar biru. Sarengan kudo manunggal. Kadung tresno. Kadung tresno nggih monggo dipenakani gendena nggih. Thank you.
lagune ana sing dunia ya ana sing halus. Wekasanmu kok diselingi Mas Dadi gumyak alus gumyak alus saiki diselingi gumyak kadung tresnane mengko. Enggak boleh. Ki piye lere pisah. Ora aku nak pisah ngono kuwi. Ya saiki lagune yo. Saiki selingan lagu gumnya ben ora tukaran bae. Ya, nggih monggo. Jogja istimewa. 3, 2, 1. Thank you.
Tetep kalah ya aku nangkep nyemuk. Pokok ini sing serem tenan. Serem. Karo nyemuk kalah ya. Kalah bingung mental ya aku. Nyemuk sing kita. Iki lho. Oh iya. Oh sampean nah, iki. Pak ketua ngerjake anu apa kadung tresno. Nggih. Neng iki ngapunten lho Mas. Pitrah, pitrah bisa. Senajan iki bodho gitu. Kula mboten badhe nyuwun pitrah gitu. Lah terus nyuwun apa? Iki nek sindene monggo. Padha wae kok entuk didung. Apa kuwi nek sing nyambute gawe nyopir iki ben oke satrane iki kudu karo pitrah. Yo, itu kini sebagian orang memperlancar rezeki. Ben satrane oke empuk-empuk yo karo pitrah. Yo Mas Kadung tresno. Kembung. Kudo manunggal.
Pajane jaro asri jroba request ulo. Nah, ini sing request ulo. Nggih, kudu manunggal. Kuwi terus kripik gedang, kripik telo, titik gedang sing penting rata. Ayo. 3 2 1. Thank you.
dengerin yang kono kuwi terus, oke? Oke. Penting orang lunga ya. Kuwi anu ngombe sik. Nah, yo. Nah, sik andinge ngalih, ndak kudu Pak. Awas. Minggir, mbokne. Minggir. Ora apa-apa, semangat karang semangat. Oh, iya. Saking cintane. Saking cintane. Yo, tarik. Nah, yo. Tarik ning ndi? Kok kange cepong. Ora tarik. Tarik urung, dilongi urung. Urung. Iki lagune sing dunya meneh. Yo mau roro kidul mas. Masyarakat sih ngersake sanjange. Ngersake, saking warga macan ngersake roro kidul. Waduh, mbah, laku iki gune bocah, gik dintek no. Kuwi gune bocah. Tuku meneh. Omah. Tugasnya apa di? Lagi si mbah yo areak. Sekarang yo enak. Iya. Roro kidul. Ayo ntar. Roro kidul. Oh ya, lewung kok dipinagani. Oh ya. Lewung kok kanggo Mas Dukut bar Roro kidul. Mas arek nyanyi. Roro kidul sih. Mas arek nyanyi. Banyu kali wis ora milih anake rasa tresnaku sing ngalir saka jroning ati sing wis yo wis. Oh.
Ditarik. Yo, lewung. Yo, lewung, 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 yo. Nggih. Yo, lewung, lewung, lewung. Lewung, lewung. Yeah.
Thank you.
Thank you.